Loh, sluku sluku sluku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun. Mandheg dhisik ya, Nduk? Iya, Mak. Wah, bungah kang tanpa upama, Nduk. Awake dhewe sak kanca wis kepareng tinimbalan marak sowan. Ana dukuh ngaglik RT loro RW 7 Desa Samiran Kecamatan Selo Kabupaten Boyolali kene. Iya, Mak. Kelakon gelar wayang sing mapan ana halaman Homestay Sanjaya. Iki dalam rangka apa, Mak? Iki dalam rangka bersih desa utawa memetri desa. Dene sing ngadani ya kuwi kabeh para warga wiwit saka RT 1, RT 2, RT 3, RT 4, RT 5. Dukuh ngaglik njarakan karo segaran ngono. Dene bersih desa mono, Nduk, kuwi salah sawijining adat budayane wong Jawa wit jaman biyen mula. Ngono, kang tujuane ya kuwi ingkang angka 1 ngunjukake rasa syukur marang Gusti kang murbeng dumadi kang wis maring berkah lan rejeki. Contone kayata hasil panen sing melimpah lan sak panunggalane. Terus ingkang angka 2 ya kuwi nyenyuwun ngarsaning Gusti supaya tetep pinayungan panguwasaning Ilahi. Ingkang angka 3 ya kuwi nyuwun supaya gampang oleh ngupaya sandang boga. Sing tani ya nyuwun supaya hasilé panen saya akeh, sing dagang supaya tambah laris, sing ternak semono uga. Semono uga. Kajaba saka kuwi, Nduk, bersih desa kuwi uga ngemot tujuan ya kuwi supaya raket paseduluran ing antarane warga siji lan sijine, nyambung solidaritas antar warga, ningkatake semangat kegotong royongan. Ngono. Nek dionceki saka tembunge bersih desa mawa teges. Bersih kuwi resik, desa kuwi wilayah sing dilenggahi. Ngono. Ya resik laire, ya resik batine. Resik laire kuwi resik-resik marang papan panggonan lan lingkungan sak kiwa tengene. Resik batine ya kuwi ngresiki ati saka sifat srei dengki dandan-dandan marang kapribaden lan akhlakul karimah. Ngono ya mula pandongaku ya, Nduk. Para warga desa Samiran umume RW 7 khususe sak bubare ngadani adat bersih desa iki mengko kanthi wayangan muga tansah pinaringan ayem tentrem, kebak berkah, murah sandang boga, daya dinayan antarane pangarsa lan kawula, golong gilik guyub rukun mujudake desa kang maju lan makmur. Allahumma amin. Intine iki ya mung rukun kok, Nduk. Ngono. Po nek sami guyub rukun manunggal tetunggalan nyawiji sediane
Mboten barang muka sedaya gegayuhan menika mesti kasembadan. Merga ana unen-unen rukun gawe santosa, crak agawe bubrah. Niku pancen leres nek mlaku dhewe-dhewe iki mesti angel kelakone. Ning beda nek bareng-bareng tur kompak. Niku arep gayuh napa wae mesti gampang. Ibarate kaya sapu sada. Nek gur sak lerong ler dingge nyapu mesti mboten isah tur malah tugel lho niku. Beda kalih sada sak bongkok bakoh tur dingge nyapu nggih mesti resik. Padha kalih kanca-kanca kula sing nabuh gamelan iki. Niki nek gur siji loro mesti ya gur ting kluthik ning bareng iki akeh bareng-bareng tur kompak dadi tabuhan sing elok dirungokke ya kepenak. Ning sing kompak. Ora kena kagetan ya. Ora kena. Wayangan yo, wayangan, Nduk. Wah, rikala semono sing wis kepareng rawuh ana nggubuku pengging ya kuwi pepundhenku panjenengane Bapak Pak Yoto, terus ana meneh Pak Haris. Mau sing kanggongan dinggo leren kanca-kanca, terus ana Pak Sarjo kalian Pak Mawardi kalian Pak Sukiman. Nalika semono udakara sesasi kepungkur. Rawuh ana pengging. Mas Dalang mangsa borong. Nggih, ngestakaken dawuh. Pinten? Nah, aku ya matur. Ngeten, Pak. Seni niku larang nek ditumbas, nek disuwun niku dicaoske. Lho niku tenan. Pun pokoke jenengan paringi sing paling akeh. Ngono. Lho ngene lho, Nduk. Seniman kuwi wong sing babar kaendahan, apa meneh dalang. Dalang kuwi gaweane mayang, yen nganti dalang kok ora sida mayang mung merga entul-entulan angka iki nek kanggoku saru. Kuwi tenan. Wong miturut sejarah, Njeng Sunan Kalijaga kuwi gelar wayang ki ora entuk opah. Opahe iki mung cukup syahadat. Lho nalika semono ngono kuwi. Mula wis pokoke niat ingsun dana rasa mbabar budaya. Akeh sithik disyukuri. Merga nek jenenge bersih desa kuwi mujudake penyuwune piyai akeh. Dongane piyai kathah mestine aku karo kowe bubar wayangan saka kene saya laris ngono. Lho saestu Pak. Mboten rugi. Nanggap wayang niku mboten rugi. Kejaba minangka dana rasa panjenengan sedaya nimbali kula niku wujud sedekah. Saestu niku. Kula niku mung wong siji ning nanggung gulune wong 40-an iki. Ampun dianggep nek dalange iki mesti entuk turane akeh dhewe mboten sami mawon. Papak ora padha adil ora kudu persis. Ngono. Tak kira sedaya kanca-kanca kula mburi niki semangate nggih semanten ugi padha kalih kula menika jiwa pejuang sedaya kok. Anu ya, siap berjuang ya. Krik krik. Kelakon wayangan awan bengi, Nduk. Iya, awane mau ya wis wayang kok. Awane mau anu dalang bocah. Bocah apa? Bocah ratek genep. Wah, alhamdulillah. Kuwi agek masa puber kok, Nduk. Dicepaki nggon semene ambane, Nduk. Iya, wah iki wis sing kepareng rawuh akeh mau para tamu undangan jajaran Forkop Mincam. Ya kuwi Bapak Camat Selo, Bapak Eko Dadi Apriyanto, SSTP MSI. Terus Bapak Kapolsek uga Bapak Dan Ramil kepareng rawuh. Bapak Kepala Desa Samiran, Bapak Herman uga rawuh. Ngono, monggo Pak Camat, Pak Lurah nek ajeng sami nanggap wayang. Wis kondur kok, Pak. Wis ben. Ndek mau awan uga ana open house para warga, Nduk. Ya kuwi adicara kaidahan.
kaya dene adicara nyadran ngono kae lho, Nduk. Terus sesuk kuwi uga isih ana hiburan reog. Disembadani tenan ya, Mak. Wo kandhani kok. Wah, ning kene iki sedulurku akeh lho, Nduk. Pak Yoto kuwi pepundenku. Terus Bu Endang, Villa Merapi kae. Aku ndek ya bar kono. Terus Pak Sulis Sugianto sing kagungan homestay Sanjaya iki. Ngono. Terus Pak Mul etan kono kae. Terus Mas Rian, Mas Andi ayam geprek. Oh. Kuwi ya sedulurku. Terus ana meneh Pak Bianto. Lan liya-liyane. Nek ndek ben Bapak Camat Selo kuwi panjenengane Bapak Jarot Purnama kuwi ya pepundenku. Iki mau WA salam kagem para warga Selo mugi tansah manggih katentreman hayune skala. Nggih, Pak, kula sampaikan. Wong aku ki ning daerah kene iki apal, Nduk, padha karo jogan longan. Ngono, wong pendak biar mesti rene. Acara apa? Ya wis apa wae, ya dolan, ya rekreasi, ya survei. Lho, aku tekan kene iki. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, penonton kebak. Nganti ora mau tekan dalan-dalan barang, tekan gunung-gunung barang kae padang-padange nonton kabeh lho kae. Wah, iki wangune do penasaran kok, Nduk. Penasaran iki. Dalange kok bagus meni sapa ta? Nggih, nderek tepung Gladiwano, kula Agung Pengging kalian menika karawitan Mahesa Nusantara saking Pengging. Nah. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu sing rawuh menawi badhe ringkitan. Terus iki mengko enek uga bintang tamu dadakan, Nduk. Sapa? Bagong Sumantri. Wah, kuwi adhiku. Wah. Monggo menawi badhe nanggap dalang komplitan nggih saged. Lho, dalang kathah mboten kedah kula, ning nuwun sewu. Nek nanggap wayang niku nek saged dalange bagus tur pinter tur murah. Lho niki. Nek bagus pinter kathah ning nek nggen bab murah niku ketake mung kula. Nah. Nggih, matur sembah nuwun, kakehan gunem tanpa guna. Peloke. Pelok. Nula. Ya Bu, tak krungu suaramu Bu. Nula, aja ngumbang-ngombe ae yo. Sinom. Yuk. Yo sing semangat gen ora adem. Lho ngeprak nganti nganggo kaos kaki aku. Ngene iki rak berbahan logam dadi anyep kae rak. Ayo.
Diang. Mas, baleni Mas, anu apa jenenge cakepane gen cetha umpamane kuwi pitutur gen tersampaikan karo penonton. Yo. Yo, tuh, gak. Wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tangguh. Metit. Iya. Wah, jan ning gerong metit ngantek mripate malik putih. Nah, engko bacutke. Apik iki mau pituture. Wajib poso kanggone lanang wadon awake sehat. Terus apa kene dhewe? Ngono. Nah, yo, bacutke, Bu. Rukun Islam ana 5, iku dadi wajib ira enggal do tindakno. Wis. Cakepane apik-apik. Yo, Bu. Sing padha prihatin aja ngesuk. Sinom Parijata. Wah, sindene komplit yo. Wah, jan iki gaya baru. Iki jenenge anu, kembang setaman. Kayak iki jenenge gaya perindapan ya iki. Iya, wah, jan iki rumane ireng ijo, merah, biru, kuning, ungu weh. Jan entek kaya pelangi. Wah, iki nganggo cara India. Ya. Jenenge kreatif wah bojoku nyat elok. Nah, yo ditepungke pesindene. Heeh, wiwit saka ngendi? Slendro, Mas, slendro. Ning nong. Yo, wiwit saka Jiro Lupat Monem. Warna apa sih, Cok? Warna apa? Warna apa? Hijau. Nah, warna hijau. Iya. Nah, ditepungke sik. Yo. Candak mike. Yo. Monggo tepungan.
artinya. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya kami telah memberimu nikmat yang banyak. Maka laksanakanlah sholat karena Tuhanmu dan berkurbanlah. Sesungguhnya orang yang membencimu, dialah yang terputus dari rahmat Allah. Matur nuwun. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Ya, alhamdulillah. Oh, sinden ngono kuwi lho, Cak. Nggih, menika memperkenalkan menika juara qiraah wonten sak Jawa Timur ya. Sinden kuwi alim-alim kok. Namanya siapa? Ceng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, derek pitepangan nami kula Najwa. Najwa. Nggih. Jenenge kaya Arab. Arab patek dong. Saking pundi? Kula saking Ponorogo, Jawa Timur. Ponorogo, Jawa Timur nggon reok. Wih. Nggih. Tasih legan apa sampun enten pacare? Ada deh. Wah, ada deh ya. Terima kasih. Mengko disambung meneh. Bintang tamu kita Bagong Sumantri Sampak Menyuruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tak kira-kira iki kene. Lah iya. Lalu Bos, Piye? Kabar sehat to, Le? sehat. Alhamdulillah. Wih, jan Kawulujenengan pinanggih wonten ing Ngaglik ngaglik Jaraan karo segaran. Segaran Samiran Selo anggenipun ngawontenaken tasakuran wungon tirakat wirodat wonten ing dalu punika kanthi ringgit pacucal kalian Ki Agung Pengging. Betul. Luar biasa ugi matur sembah nuwun derek memuji mugi keluarga ageng masyarakat ing daerah mriki dadosaken masyarakat ingkang adil makmur sejahtera. Amin. Obah pola kudu sarwa ngarah-arah istiqomah sarana ibadah. Amin. Ngelmu agama wajib biasa. Amin. Bangsa umatan sabebungah kang sinebut keluarga ingkang sakinah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Mugi sedayanipun pinaringan bagas waras sehat, bagas kewarasan. Nggih. Sehat tanpa obat, seger tanpa dokter. Amin. Lemu tanpa jamu. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin. Wah, niki Wah, kathah. dongamu ya wasis no ya. Apa yo ngene yo ki anu kok piyayi yo. Ngene iki yo sak ora-orane yo karo Dik. Wong kowe kulino diasinke ya. Ya ora ngono. Ora ya ora umuk ora sombong Mas. piye? Dadi nek kon Isra Mi'raj, Weh, nil Quran iso ngisi aku. Kowe iki ngisi. Iya, Berarti nek ngono kowe iki ustad lho. Ngisi-ngisini dadi. Wis ora perlu. Ayo pakai dhewe-dhewe kok ya. Ya. Aku ya gumun kok kowe kok nganti tekan kene iki mau-maune piye aku ya. Sing dawuhi kula saking keluarga ageng Homestay Sanjaya 2. Oh, ngono. Bukit Sanjaya kowe lok dhewe. Oh, aman. Ono kae. Ngene Mas Suli Sugiarto. Weh, Tempat panjenengan. wisata Bukit Sanjaya mugi pinaringan laris manis. Amin. Ben Pak Bowo Hartono iki ya DPR yang jadi. Oh, ngono. Jadi, Rawuh guys, panjenengan rawuh. Rawuh mau saiki wis ra enak iki modar iki. Wis bongko aku. Pak Irman, tesih Pak Irman. Kondur. Oh, kondur. Ya iki Pak Irman iki men dadi lurah sing ndongake ya aku. Ngono. Zaman nanggap kula ten dhuwur Bukit Sanjaya niku. Heeh. Ini jenengan santai mawon. Dongamu mandi berarti. Iki Pak Irman syukuran Heeh. karo Pak Bowo. Heeh. Sesuk syukuran nanggap wayang. Oh iya. Iki tak usulke. Lho ya kudu ngono no. Ini Agung Pengging. Wah, Nom, elok. Heeh. Dulurku dhewe. Ora sanggo dagelan ya? Orang aku ya mah udah deres kawrumu. Iya. Derek bungah menika Mas Agung. Anggenipun saged kempal manunggal wonten ing dalu punika.
anggenipun nguriri budaya Jawi mugi tetep lestari rutin. Amin. Wingi ya wis wayangan. Heeh, kene iki Ampun kaget. Heeh, piye? Nek wayangan kok sing ndelok sithik amun kaget. Piye? Soale nggih ngeten iki. Heeh. Wong ujube tasyakuran. Loh, ngene lho. Iki sing mirsani dadi ora gur nang kene tok. Nek iki nang dalem ki ya dodo mirengke. Oh, saking Soale adem lho ngono. live streaming DJ Pro Multimedia. Betul. Lho, fotografi, twin videografi. Heeh. Video Iya, lagi tulisannya yo ngono. piye? Fotografi kan videografi DJ Pro DJ Pro. Multimedia live streaming. Berarti live YouTube ya? YouTube. Iya. Engko awakmu kok terkenal dunia akhirat. Nggih, niki wong nggih pun kathah request-request saking Jawa Tengah, Jawa Timur. Cocok engko diatur iki kabeh. Saking Cina nggih wonten. Saking Cina nggih enten. Cina ya nek. Nggih Jackie Chan wong nggih wonten request utut manggung wau. Jackie Chan. Nggih, Jackie Chan. Oh, heeh. Mencak raimu. Syukuran ing dalu punika Piye? ngaturaken raos puji syukur kunjung ngarsanipun Gusti ingkang paring karohmatan, paring kalonggaran, paring panjang yuswa, kesehatan. Heeh. Termasuk puji syukur prinsip hidup. Piye? Bahagia sak cukupe, sedih sak perlune, bersyukur sak akeh-akeh. Betul, betul. Kudu akeh syukure aja nganti kukur. Dadi ngoten niku. Oh, aja nganti Kufur, aja nganti kufur. Ah, Dadi akeh syukure. betul. Wonten ngarsanipun Gusti termasuk ing dalu punika ngawontenaken wayang kulit. Betul. Matur nuwun. Piye sindenku warna-warni apik ta? Apik-apik. Kandhane. Kowe milih sing dhisik. Yo, kowe sing warna apa? Yo. Dindingane gender, gen ora kaya pengajian. Lah aku manut Pak Sulis kok. Heeh, yo. Dening Pak Bowo Hartono Aku KPDI pilih yo yang abang. pilih yang Warna warna jenengane, Pak? Iya. Yang warna kuning. Kuning, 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 lumaku kanthi bening. Kene. Mingke dicekel. Yo, ayo. Perkenalan, monggo. Ini ya. Ayo. Ayo. Nama saya lah Desi. Tut, tut, tut. Wanita rendah hati, tak pernah menyakiti, setia kepada sang suami. Asik. Neng omah isah-isah umbah-umbah, neng panggung dadi selebriti. Ya, kuwi jenenge Desi Tututut. Desi tutut neng omah isah-isah umbah-umbah, neng bengi yo sok karo mlumah dadi. Neng panggung dadi selebriti. Dadi selebriti. Apik-apik ya kok anu ya kenalane nganggo beda-beda. Wah, iki Kreasi. dong gawe dhewe kok kreatif nek Mahesa Nusantara iki. Mahesa Nusantara. Terus endi neh iki Mas? Ya kok sik anu ditekoki sik to. Daleme ngendi? Desi daleme ngendi, Nduk? Tekokno sing komplit. Nggih, kula saking Pengging. Wis duwe bojo urung? Sampun. Wis duwe anak? Wis lho, aja sembrono lho. Ampun. Pira? Satu. Satu kuwi sesar apa liwat dalan biasa? Dalan biasane kok pripun? Lho, ya ngene, anu dalane dewi-dewi. Normal. Normal. Nek sesar Alhamdulillah. dikekrek pamane ngono kuwi. Soale sing ngendikane Pak Dalang kon nekoki komplit. Oh, komplit. Normal. Normal. Ning endi rumah sakit ngendi bidan ngendi? Wonten bidan. Eh? Bidan. Bidan ngendi, Nduk? Deban. Debat. Bidan desa kula mrika. Lah kowe iki dadak teng kula desa iki lho. Lah ning ndi? Lah iki lho. Iki ya bidan. Niku nggih bidan. Iki ya bidan. Iki sing biru iki. Oleh anu genduk ambar iki. Oh. Nggih sak nulungi wong melahirkan nika. Bidan ning ora bantu lahiran. Anu bagian umbah hari-hari ya. Anu. Umbah rai. Oke. Kageser. Mbak Desi saking Pengging. Pengging Boyolali. Ya, Oke, Banyu. sudah bersuami, sudah beranak. Gitu. Ya. Anake sitok wae iki. Agak siji. Ya urung patek anu apa? Jembar. Irung pati ya. Maksudnya Jembar anu apane lho? wawasane iki. Wawasane Nek iki lagi lho. siji iki Pengalamane. Pengalaman nyindir. Kok nek wis loro telu ki wis saya ombo wawasane. Anak saya siji iki jek ati-ati jo padoh ya ora tampani. Lah, nek wis anak telu ya los. Bet ya mbok Dik. Nah, yuk geser biru. Ayo.
Biru, monggo. Jeneng komplit. Kula nuwun kula nderek tepung. Kula niki lare saking gunung. Nampi kula amber cantik harum. Tasih lekat menunggu lamaran kamu. Weh. Baleni ora nggo musik. Yo, kula nuwun, kula nuwun. Kula nuwun kula nderek tepung. Kula niki lare saking gunung. Lare saking gunung. Nampi kula amber cantik harum. Ambar jenenge, cantik harum. Tasih legan menunggu lamaranipun. Wah, nunggu. Saya legan nunggu lamaran. Nunggu lamaran. Nah, iki kok iki jenenge kode keras ya ngene iki. Kowe niat tenan ora kowe? Ah. Ora ingah-ingi. Ngahingi. Nek kira-kira tukone genep kuwi ndang dipiye carane? Wong kok gur cemburu tok ora tau dilamar-lamar. Ah. Namanya ambiar. Heeh. Yo yang temon kuwi. Lah iya. Nggih. Kowe timbang selak gaglak garangan liyane iki lho ndang. Iki apik tenan iki, Mon. Ora sembarangan modamu Innova kemaki randang-dang. Menange, Nduk. Anu urusane, temon. Tekoke daleme dari mana? Rumahnya mana, Dik? Getasan. Getasan. Tasan. Nggih. Cak kopeng ngene ya. Nggih. Heeh. Nggon adem kono ya. Adem meneh ya. Adem. Heeh. Adem wis, Mon, ndang meteng terus kowe ngon. Iya. Oke, yang merah. Oke, ayo. Lanjut merah. Satu-satu Winang sayang ibu. Dua-dua Winang sayang kamu. Tiga-tiga Winang sayang dia. Satu, dua, tiga Winang untuk semuanya. Alhamdulillah. Yo Cah, untuk semuanya. Monggo. Senenge Winong. Winong nyanyi satu-satu ya. Iya. Untuk semuanya iki marai. Winong untuk semuanya iki. Iya iki. Tenan ora? Nggak, maksudnya kalau di panggung kan Oh. semuanya. Lah semuanya. Suarane lho, Ya, suarane. suaranya ini bisa dinikmati semuanya. Apik. Mirip bojoku ya, mirip bojoku iki. Iki. Weh, ya dhuwur ngene iki. Nggih apik. Weh, bojomu kuwi. Nggih. Ning sapoke saiki kudungan apa bojoku? Mas? Weh, heeh. Saiki kudungan. Berarti Sapoke kalunge bar tak dol wingi kudungan. Ora rembugan. Winong rumahnya mana? Rumahnya mana? Aslinya dari Tulungagung, Jawa Timur. Jawa Timur, kuliah, kerja Kuliah di mana? Universitas 11 Maret Surakarta. UNS. Wah, UNS luar biasa, tak dongake lulus. Aja nganti meteng sik ya. Amin. Ayo kudu sabar wong jenenge sekolah kok. Menuntut ilmu gitu, Pak. Ya pacaran kenek nggo motivasi wae. Mulai nek unen-unen. Piye? Ora nek wong pinter tanpa guru, ora nek wong aman tanpa aparat, ora nek wong bener tanpa para ulama. Weh, lah iki, heeh. Weh, pitutur apik lho. Nek guru dosoke digugu lan ditiru. Guru yang ditiru ya. Utawa nek minggu turu. Weh, iya. Prei kok. Ayo prei. Bebas ya, terus. Nek minggu turu ya bener ya, Oh, Pak. Guru prei. Wes kuwi tok. Wis Oh iya. nyelingi tok. Guys tak enteni. Yo, Oh, set. iki saka Tulungagung nggih. Dek Winong, heeh. Jen kowe ora ngerti jogete to. Wah, iki Winong. go panggunge gograk tak andane. Tahu iki lomba nyanyi biyen jurine iki lho. Weh, kowe. Gandeng ayu yo tak kei juara loro iki. Weh, Loro siji kene. Loro lho. jurine kowe. Jurune aku kok. tenan. Mbak iki apik iki tak juara Elah, loro. elah, elah, Tok elah. bro 5 juta kae. Nih, yuk 100 e. Pak Endremes. Yo, keri dhewe, mbok-mbokane presiden. Oh, yo. Iki sing hitam iki, yo. Ya tau roh aku ya. Yo, monggo kenalan. Kulihat gunung nan tinggi dari bukit samiran selo yang permai ramah tamah orang
nanggap wayang. Iya, alhamdulillah. Tepuk tangan aplausnya buat keluarga besar Bapak Lurah Pamong Desa, Pak RT, Pak RW. Yang kata lenggah wonten ing dalu punika. Nanggap wayang iki penting kok. Penting no. Termasuk nguri-nguri budaya Jawa. Betul. Wayang ya warisane nenek moyang. Terus yo ngelingke wayang ki ya wancine sembahyang. Betul. Sembahyang ki anut agamane dhewe-dhewe. Warisaning nenek moyang wajib sembahyang. Iya. Oke. Kula nek sembahyang ki jenenge ibadah. Ibadah. Ibadah ingin bahagia dalam hidupnya. Weh, Pengen bahagia uripe kudu sregep ngibadahe. betul. Weh. Nek aku ya salat memang Ya metu. kowe kudu sing sregep lho. Kowe Wah, nggih. iso ngomong ya kudu gelem nglakoni. Wah, niku arep mangkat langsung wudu. Rambut tekoki, ayo. Mbak, namanya siapa? Gula aren nggo bumbu sate. Wah, lha iki. Kula Lydia Sinden bojone dalange. Weh. Oh. Tuku gong. Dalmu iki arep bales pariane iki. Piye? Tuku gong regane murah. Terus Lo Bagong anake Pak Lurah. weh. Lurah apa? Anu dipecat tok Mas wis biyen. Sake mentokong. Biyen jane mung masalah sepele. Apa? Mung masalah semen jane. Heeh, piye semen? Bantuan 20 sak. Heeh. Daripada selak atos, Heeh. tak nggo ngeramik ngemper kae to. Oh, jane ya niatmu ya apik jane. apik timbang selak atos to. Betul. Heeh. Manggo ngeramik ngemper mah dadi masalah. Iya wis ora apa-apa. Dek Lydia, dijengka Ibu. Bojomu to, Pak? Mbak Yumu. Oh, Mbak Yu to. Kaya mbiyen nudu iki. Heeh, nek kuwi tak bener kene kuwi. Kaya mbiyen iki rada Apik sing endi? Apik sing endi? biar rada lemu. Apik iki kita iki. Masa? Lah mbiyen Pak, mbiyen ijik to. Wah, ngrembug liyane ae kowe iki. Aku yo kaget kok ganti cepet men aku. Ya arep mirang-mirangke masmu to kowe, ngerti aku. Nyamlong sing endi? Nyamlong sing endi? Lho, Ya, sing Nek. tekok ngono dhewe lho do aku. Dikira mirangke masne ora. Nek ubahe aku seneng sing iki aku. Iya di. Penak jamanku ta? Yo. Tasih kelenggahan Bapak Ibu ingkang tasih lenggah Mas Dalang. Tasih kathah nggenipun kepanen rawuh. Lho, niki tasih lumayan kathah ling mirsani. Oke. Wingi yo. Wah, Sing coba. wingi. Piye? Wingi ora enang. Ning Sing- kono ku cedak anu. Oh, lah ya wong nek enek dalang bagus nyak ngono kuwi kok. Ya, wingi iki jog kula nggih limbukan tok. Kowe? Wah, wingi mah kelalen yo sak goro-gorone kula mangkat. Lah iki engko sisan apa ora? Ora yo ketok kelingan aku mulai. Waduh, wis. Wong karo Mas nek lho, ngene lho. Panitiane guyu jogku mung limbukan tok mah tak enteng sak goro-gorone iki lho. Ning sida lho yo. Piye? Tambah yo. Oh, kowe kudu tanggung aku kok. Adine ning kene. Wah, jan desa ndek adi siji ndremise ra umum kok ya. Ya, ragi rekoso lebone akeh ya. Iki mau jenenge sapa? Lydia. Ibu Lydia. Ibu Lydia. Dari mana? Dari mana aslinya Bu Lydia? Aslinipun Cilacap. Oh, Cilacap. Nggih. Sakmenika sampun dimboyolalikan. Oh, udah di Pengging terus ya? Di Pengging. Oke. Ya enggak apa-apa, enggak masalah. Iya. Yang penting bisa sama Pak Dalang terus ngek terus ya. Ngek ki apa? Ngek Moh aku nak saru. ora. Requestipun dawuhipun mbok menawi utawi garap monggo nderek katur Bobo. Siji sing urung. Kae ungu kae kowe iki rumangsamu kok Sing unyu-unyu mak lali. Ah, yang sing unyu-unyu ki lho. Sewu, Bu. Nggih niki mboten sah mboten napa-napa. Lah kok mboten sampun ana apa piye? Lah kula le akan Lydia niku. Pripun? Berkahin jenengan mawon. Lah nggih ngarep berkah asmanipun Bu. Bu sapa iki? Iki rada kereng sithik. Nah, asmanipun Nggih nderek Ibu. tepang. Sapa? Nami kula Sukarti. Duh, Batari Sukarti. Iya. Muni su ngene karo ngene. Sukarti. Kuwi ngelokke kowe. Mbok ya sing nyantai ngono. Omah ndi? Omahe ngendi? Rantai omah. Weh, tak koske lho, Man. Wis saka musuk.
Nggih, saking musuk Boyolali. Oh, Boyolali. Oh, garapanipun bapa menika to? Heeh. Dek. Lali. Kowe iki sik karo wong tuwa kok. Tuwa sembrono. Tak kira nek ganti yo cah iki usume ganti ya. Ayo, lagu sik yo. Monggo nderek. Iki gandeng dandanane India kabeh iki tak jenenge tak ganti iki. Oke. Iki Lydia Kajol. Lydia Kajol. Terus kuwi Najwa Anjeli. Anjeli. Terus kuwi sapa ya kuwi? Winong Mukherjee. Wah, Winong Mukherjee. Terus kae Ambar Kumar. Wah, sing lanang jenenge Temon Kumat. Iki jenenge Terus kuwi Desi Kapur. Jesse Kapur. Terus sing kono dhewe kae Katrina Karti. Kartina. Bicara India kok. तुझे देखा तो ये जाना सनम Wah, iki. प्यार होता है दीवाना सनम अब या है तू मेरे जाएनम jenenge mere tuwe karniem. Wah. Kowe iso cara India to? Oh India ya Karo gedek-gedek. तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब या है तो मेरे जाएनम jenenge mere tuwe karniem. Wah, iya. Pokoknya butuh yem ngono ya. Iya. Lagu India. Heeh. Mbak Winong. Winong. Iya, berdiri ya, Mbak. Yo. Atensi juga dari Pak Suli Sugiarto. Gimana? Juraganya Bukit Sanjaya ada Ali-Ali Ali-ali. atau Sunda. Ha-ha. Atau Sunda lagu Sunda. Ha-ha. Bajing loncat derek. Ya, engko diaturke. Yo, iki Mbak Winong sik kowe ora ngerti jogete to? Lho, ini. Jogetke genanget. Nah, yo. Ini nong. Ayo, Nduk Winong. Sepoti, Nduk. Totok, totok, totok. Winong, iya. Mau nyanyi apa, Nduk? Oh, Nggak aku ada. ora tahu obo kok. Ada permintaan apa? Sementara ini belum. Ini nek iki engko wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, muga sukses lancar. Menika saking kangge warga Ngaglik mugi saya sami seger waras, panene diparingi sae. Mugi ajek nanggap wayang Ki Agung Pengging. Wah iki saking Ibu Lurah Mantan Jeron Nogosari Boyolali Bu Sitrisno. Wah iki bulekku. Iki mbok demu. Sinten? Bulek Warasi. Oh, Mbak Yu. Witing Tresno engko diaturke. Iya, heeh. Mbak Cuplik Warasi ta? Heeh. Bude nek kowe iki kok Mbak. Oh, Bude Warasi Pengging. Heeh. Tak kira Sambi. Nek sambi kae Mbak Yumu, oh bener. Oh padha jenenge. Nggih jenenge padha. Yo. Nggih Bude. Apa kae biasane kuwi? Saya mau nyanyi Kitir Sumilir. Apa? Kitir Sumilir. Kitil. Kitir Sumilir. Gimana sih? Apa itu? Apik kuwi Pak. Agune apik ya. Kitir. Kitir. Kitir Sumilir. Nah itu. Nah, tak kira ketel. Tapi nanti saya habis nyanyi mau pipis boleh Pak? Waduh, lah iki piye, Gong? Ya ora apa-apa kok. Apa mbok tadai, Gong? Ah diadai gelas kene. Boleh pipis ya? Belet ya? Iya. Enggak apa-apa ini kan cuaca dingin. Iya. Itu pakai bawa ndak? Apa? Pakai bawa ndak itu? Enggak ada. Nggak Enggak ada. ada. Ral enggak ada ya? Enggak. Ya. Enggak ada. Iya. Wah, ini nganggo musik bareng to, Pak? Oh iya. Ya, kalau dia ya. Piye to? Heeh, yo. Diaturke. Kitir Winong, Kitir Sumilir. Baik, satu persembahan tebang untuk penjaringan sebanyak. Yo! Winong. Kuwi pelek pas lindro. Gamelan? Oh iya. Nuwun sewu Purkadang Sutrisno. Ganti MC-ne mulah malih banget. Lah kok kleru kok mungkin ngono ki mau dangdut. Ganti gamelan.
gamelane dinggo apa jenenge jaranan ngono kae lho. Bisa. Lah iya kuwi maksudku. Yuk, winong selak nguyuh, Mas. Joget. Gen anget. Awake diobahke gen anget. Yo, dadi. Yo. Atensi DJ Pro Multimedia. Dari Homestay Sanjaya Nyimak, Pak Sultoni Mukti, Pak Suyatno, Pak Damai Restu, Uzaki Widodo. Ku ngembara anambus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kidung kekak teking jantung lalu kita lung-lungan lan rambatan amu soro-soro ngerangket jiwaku tak titipi layang kitir tak sampir kiangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beda atiku Sirto saupomo kapan boyo aku iso ngidem lintang rembuh endai rembulan Aku sabar kuat hati namun Mas Alfian Nurdiansyah, Rahman Rianto, sukses Mas Agung Mengging, monitor bakso unik, Sopiga, Atin Madonna, FP Supis, Agung Petro dari perbatasan Magelang. Oke, Marioto Sukakung. Yo, Samboyo. Jare iso. Sorong rangkat si
sumulir ya. Kitir Lanjut tak dedet. Wino aja lungguh sik. Arep selang uyuh ya, Pak? Selang uyuh. Oh wis gen. Kon boleh. joget kok. Oh sik ya. Yo, ji. Yo Den, tak dedet yo. Ayo Den. Den. Denko. Ayo. Ji. Tuh. Kok bablas ki ninggal katresnan yo. Oh ya. Ayo carane. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Ayo yo. sliramu ra krasa tambah karo sapa asumun rindu
yuk mili tenan to. Piye? Ah kandhane ngampet ket mau. Oh wedang jebule. Netes, Gong. Netes mili oh jebule wedang ding. Oh iya iya. Oh bagen anget. Ayo Pak terke pipis ning homestay Sanjaya 2 yo. Ayo. Sido pipis ora. Ning shower lho ngono. Shower iki iso ora apa to? Aku nek shower keri kok aku kok. Ya. Hulan, oleh hulan. Oleh ternu yo. Ya hati-hati ya, Nduk. Panitia saking Mas ya. Lanjut, Gong. Aku gak rigengke ngono. Ah iya ngono. Nanti madang sak nguyuh lho tak atur iki. Wah, wis ora iso ngempet tenan kae. Ora iso, ketoke cilik ya kaya anu adem. Oke, kita geser yang biru. Oke. Oke. Biru. Biru, biru untuk Anda. Oke. Ayo. Ambarina. Ngene, Nduk. Ambar Kumar. Iya. Oh, Ambar Kumar ya. Iya toh, iki mau Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil Bang Beca, mereka tak berguna. Beca, Beca, tolong dengar saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Beca, beca, tolong hati-hati. Matur nuwun. Iya. Ayo, nembang Nduk. Ini, Nduk. Wah, jan bocahe cilik tregel. Cilik tragel jek kuliah iya. Suarane ya apik. Polahe lho tak gumune. Wih, Ngapa, Mbar? Adem. Ademen. Butuh dipeluk. weh lah iki. Iki rada mayak lho, Bang. Ora mancing ngono kuwi, wong kene kahanane bojone yo ning omah. Lah iya. Pelak peluk, pelak peluk. Mbekku nang kene kok. Mbekku nang kene kok. Bekmu. Heeh. Arep napa nabuh ning kono ya ora iso apa-apa. Ya bar iki ya. Ya karo awake dhewe iki enake aku ya aku. Lambene. Kita Bar. Ya. Oke. Oke. Nyanyi apa ini? Aduh, Ambar, apa? Niki panjenengan saking Mas Nanang. Bener. Panyuwunan. Ya. Apa? Santri pekok tapi digarap gamelan. Oke. Heeh, santri pekok. Nggih. Ya apik ku ya. Nggih. apik. Mas Denko, mangke diparingi ngono. Wih, jam. Iki. Gendut dino ambar Nggih, gamelan lulusan mawon. pondok. Iki. Arep disopo Gamelan. gelem dodo. Santri pekok. Wih, Nggih. kok ya enek santri pekok bareng to. Enten wong santri niku sok lulus, wong padha wae kuliah ya pekok ya akeh. Akeh. Santri ya. Termasuk kowe ya. Nggih. Yo. Santri pekok. Iki wis mulai do kemulan iki wis. Monggo. Pokoke ngancik jam 12 ke atas wis. Wis ora rupa yoga, ora rupa sinden. Wonge ora kaya aku. Aku yo apa tahan kok. Mas. Kowe? Heeh. Ngeleh ya tahan, adem ya tahan, isin ya wis rapati duwe tadi. Malah kebal ya. Iya Mas Andika. Masmu. Nggih Mas. Saya kete Mas. Dermise ra jamak karo masuk. Ayo nek pedhok sedulur ya. Sapa-sapa dijaluki lho. Kurang ada ngeki. Yo, santri pokok untuk panjenengan sedaya. Oke, diganti saja. Oh, gitu. Piye? Piye? Pripun? Kok gur piye wae. Wis diobok yo. Ayo urgentku ya, apik. Iya, Pak. Duk, Deno Ambar.
perawan turun tahu ketemu sekop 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 rewangi karunan gawe sangka assalamualaikum lakono bapak nemero tak rewangi ngambek orang ngerokok maca sopan ben kaya kang pondok suwang gula lil nyoklo jare bapane aku kaya santri baca polombok kadang lurus kadang bengkok aku ale oleh teno sanan aku ale ganti preman pengen tobat tenan oleh bojo seniman tobat polombok kadang lurus kadang bengkok aku ale oleh teno sanan aku ale ganti preman pengen tobat tenan oleh bojo seniman Ayo semuanya, ayo. Santri lulusan pondok, aku rawat, turun tahu ketemu. Mas Adem tak rewangi, sarungan gawe songkok. Assalamualaikum, lakono bapak nemero. Tak rewangi, nyambat orang ngerokok. Maca sopan ben kaya Mbak Winan suwang gula nyoblo jare bapakne aku kaya santri bekok bayang Kagelik jaraan coba coba lombok bayang winggo nengok aku oleh deh eman pengen tobat tenan oleh bojo seiman coba coba lombok aku oleh jadi preman pengen tobat tenan oleh bojo seniman obat kapal lembut aku oleh deno misalkan aku oleh jadi preman pengen tobat tenan oleh bojo seniman wes Wajan cerawake ora jamak. wah ambar iki Ambiar iki jan. mon kowe radang cak-cek wah berat mon sip tenan Dek. Lah iya cah kaya ngono mula wuduku mau ngantek batal. iya tadi batal Aku ki wudu. Terus ngono teko, aku salaman terus aku salat petang rakaat rampung. Lah bareng ngono mak nyut kelingan. Iki mau wah wis gara-gara ambiar ngono. Baleni. tidak apa-apa pahalanya double Dobel apa ya tetep sitok dobel kamu. Promosi TikTok Mahesa Nusantara. Nggih. Anak akun Ki Agung Pengging Dalang. Bisa rek request lagu. dari live TikTok dengan gift terlebih dahulu. Oke. Langgam Lumbung Desa Sri Huning Pak Paijo Jaraan Samiran Selo. Nggih.
Wah enek toke kaya arep nyumbang nyumbang. Bonusnya 100.000. Heeh. Alhamdulillah. Lumbung desa karo apa iku? Sri Huning. Nggih. Engko diaturke. Lumbung desa. Iki mau Witing Tresno sik, Witing Tresno. Waiting Tresno. Waiting Tresno. Oh ya nguyuh bar. Walah. Kok iki bar nyanyi terus nguyuh, Mbak, nguyuh. Wis aku wis ora nguyuh dhewe. Mbak Desi Kapur. Iya. Desi Kapur. Oh, Witing Tresno. Witing Tresno jalaran saka kulino. Apa to kuwi judule apa? Yen ra kulino kula kok kowe ra tresno. Apa kuwi mau pamundhut saka Sri Huning kalian Lumbung Desa. Sri Huning. Iya, ya oke, Mbak Desi. Pak Paijo wilujeng midhangetaken saking jarakan. Oke. Duwin sanesipun ingkang badhe request monggo. Bapak-bapak ingkang tasih wonten ing ngajeng lenggah. Juragane pijet, urat sarap. Pak D, ya ngene. Sendi. Mas Sulis mondi? Mas Sulis ning ndi? Pak Sulis jeneng enggak Pak apa Sulis. Sing kagungan homestay iki. Ane mau ning jero ana pindah. Mbok nek enek diaturi munggah kene. Anjir. Ora kersa request ali-ali karo Pak bajeng loncat tok. Pak Lurah mau barang wis kundur kok ya. Pak Lurah Herman iki mah ndisiki dagelane rung munggah bareng. Mah tekor ta aku niki. Kok tekor lho? Iya jenengan kok ya. Niki Pak Bowo Punten. ya iya ya. Sri Huning ya? Sri Huning. Sri Huning. Oh, Sri Huning. Nggih. Bawani ora? Pak Paijo brawi bawa Pak Paijo. Pak Paijo. Mumpung tasih longgar dalipun, monggo. Pak Paijo bawa mboten? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Kowe wae, Gong. Mas Bagong. Walah, oke. Rada cepet e, Gong. Rada cepat. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Rada cepet, Nek. Tok prangkong pocana Neh. kara bebela wiratmaya anwurung Sri Huning gugur. Wis mulai ngawur. Ngawur to. Nano ning gugur. Wah, wis. Wah, kowe ora cerdas Dalane kok. munggah. Iku kecepetan ya. Iya, iki jenenge uji kecerdasan kok. Tanwurung Sri. Tanwurung Sri Huning gugur. Dadi kusumaning bangsa. Kok nek metu lho. Kok ora marut karo dalange to? Gen ra kleru nganti melorot. Kowe iki kok ora marut karo dalange. Sri Huning. Dumelik. Ya iso ning dikira nyai iki. Sri Huning Mustika Tuban menika ciptaan Ki Sukron Suwanda. Ya, monggo. Sri Huning Mustika Tuban Laban Resna lan sadaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos
Yuk. Yuk. Ki Agung Pengging. Iki dalang sing iso ngolah swara model cengkok maneka warna. Luar biasa. Juara sak Jawa Tengah kuwi ora nek ning ngungkuli cengkoke. Tenan Mas Agung Pengging. Trah Gondomartoyo. Kowe ya trah ya. Iya sapa padha Trah Gondomartoyo. Saorane kuwi ya nek irip-iripe karo aku. Oh. Sak trah aku. Terus sak trah. Jek sak trah. Omahmu Pengging to? Nggih. Ning ora sak trah delalah. Ora sak trah ya. No nek itu aku sak trah kowe. Kurang lho, sini ngomake sih kurang. Kowe iso nyengkoke iso mulak-malik aku nek suluk ya wah. Kowe iso nyengkok blero bareng aku. Cekok kok blero gitu ya. Yo ora kancere Gis yo. Sagung Pengging. Tresnan ning wirat maya dinamite ning raras rihune senadyan mekasanira Yo diangetke. Alabun negara. Ayo Mahesa Nusantara lagi. Ha. Saboya pati marang Raden Wiratmaya hapus prasetya ananda branti Sri Hamang Tatarita kangrene pangadanging pribadi Wiratmaya putranira Sawes adipatuban Srioning putraning Nabi Sapane Nalikane Aduh sayang. Kapapungan madya lagat terang tanding Bengokne banter. Ayo. Semangat. Semangat Mangat to ya. Lok. tresnan ning wirat ning rasune senadyan wekasanira Leno alabun negara Matur suwanipun. Nggih sami-sami. Pamundutanipun Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari esok ngaji sore ngaji mesti dadi kekasihing Gusti Wetan kali kulon kali tengah-tengah akeh wit-witan seneng judi ora gelem ngaji mesti dadi balane setan mangan sego dicampur jadah mangan jadah tempene bacem ayo kanca sregep ngibadah seneng sedekah
atine ayem suket Jepang tinggo nambani yen disawang sawang kok tambah ngangeni ngombe dawet neng ngisor uwit sirahe mumet ora duwe cawet duwit suket Jepang tinggo nambani yen disawang tambah ngangeni tuku jambu neng Pak Becengki para tamu kathah rejeki nonton wayangan ing dalu niki rega samiran kathah rejeki sinambi dolan neng alun-alun warga samiran guyub rukun Allahumma amin tuku tahu terus no wis Bagus dinipun ya manggih ayam tentrem ke masyarakat ngaglik. Anu wakeh telung pirang-pirang RT. RT 1 dengan RT 5. RT 5. Ngaglik jarakan segaran. Segaran RW 7. Nggih, wilayah Samiran anggenipun wungon ing dalu punika. Nggih. Ayo anu Mbak Yu mudekno. Lydia. Monggo Mbak Yu. Bajing. Bajing loncat dawuhipun saking Mas Suli Sugiyarto. Oke, Mas Sundan. Mas Suli silak nyarep metu malah mulih. Ya. Ayo. Imu yo apa mata kantonge kertas tok. Cartane Pak Camat wis mulih. Kita ke Sunda, Mbak Lydia. Oke, selindro menyuruh. Pak Sundan. Garap selindernya, ya. Lajeng napa nggih bawa? Oh, bawa dong. Tas. Yo, bawa. Bawa deh. Bawa. Wah, kecapine wijan. Weh, kayak cah kulon lho kae. Kulon kok kuwi Salatiga. Sudah Jawa Barat kok Salatiga. Iya. Wah, bakule jahe larise. Kajen balik kali gencing suka mulang kalong kewang artekno gong. Bisa tenek pada tamu. Weh, iki. abdi mah hanterkeun bae hantarkan ka negara Para tamu gelis-gelis kasep-kasep. Wilujeng sumpi wilujeng ngedenguken. Kadinya. Wah, iki. Tidak masuk kasih minyak. Ya. Apa kuwi? Ayo dalang sudah. Ya, Kenapa wis kaya Pak Asep standar no. Sunandar. Sutandar RT-mu. Sunandar kok sutandar. hantarkan ka negara anu baheula Atus pisan. negara anu baheula
Mang. Mang ya wis. Kemana agan tos asaka bina-bina mana abang ting mana nyeri ting antok ring tadi anak abdi pangmentaskan nabangun Ya, dong. Halo. Cai mulang cai maling Sadayana saged agentosa. Iya. Bajing loncat dados. Aduh, Bapak. abdi lepas Awas. narosan tetian narosan
bajing loncat ka astana abdi lepat narosan dianggapna bajing loncat bajing loncat ka astana bajing loncat ka astana abdi lepat narosan dianggapna Saka salira luas pisan awatos kanu kesel antos api ketemu kanu kasini bajing loncat ya awas bajing loncat. Iki mesti dibajingke, Gong. Melok tenan garapane Jos. Ya iyalah. Heeh. Mahesa Nusantara. Mahesa Nusantara dasare sing nyanyi apa sinden juara. Ya. Mbak Lydia, Mbak Yu ya. Sampun wedal telas. Kowe bar iki mulih to, Gong? Ora santai wae to. Wah, yo ngancani kakange ya. Dilungke ora saiki ya? Piye? Engko mulih. Kancani sik. Deme wong ngene kok ya. Yo, keripik gedang keripik telon, Nduk, mengko ditutuke ana gara-gara. Iya, Pak. Nggih, kula aturi pinarak ingkang sekeca para lenggah, mengke gara-gara dilajengke anggenipun gegojekan malih. Monggo.